Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman karo wong-wong nggih. Matur nuwun, Pak Gareng. Mas Gareng, Gareng. mawar kuning saged? Mboten. Nggih pun, nggih. Mang Brongos mriku. Masalah, terayo nasib kelek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali bawa sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dadah. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kena diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagas warasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebenduk, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur hormat
dumateng para leluhur ingkang gabat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten niki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh biyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lu pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Apa pedahe wong-wong arep kleru-klerukan ora cukup sangka niku. Kula kok persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa ya? Apa? Niki negara angin. Heeh, negara angin. Jadi duka niku kula dhewe nggih mboten ngerti kok. Nggih, ngene Durna ngatas marupa. Nyuwun lagu kagem sedaya. Nggih. Saping Gunung Mbak Elisa. Warga Kedung Banteng. Nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih ta? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula Pak sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh Wahyudi ya. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusmaning Ati. Ah nggih. Dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai sangka klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal bapak setunggal dipinakani ngoten nggih. Nggih. Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken Pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan ingkang bawani? Oh, kula lek ken bawa mboten patut, Mas. Lah napa? Oh, kula niku gaene kali bawa amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, aku dhewe awakku rong apik kan ngomongni wong liya ora wani. Wah iya. Ya. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang gulanipun. Nggih. Dandang gula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pangudus saking Pak Kepala Desa Piji. Nggih, Pak Soni. Nggih.